Mari teko Sumberjo kabeh panjak kabeh sinden jujuk ana nggone bale desa Terung Wetan wis diasiapi papan panggonan kanggo istirahat. Iya. Manyani ate nyambut gawe lapo mulang-muli malah istirahat nang omah kurang. Sak nek istirahat nang lokasi enak turu set. Iya. Apa? Oh. Anu, nek jane ana sing kanyane turu ning ngorok mengganggu teman yang lain, tolong irung karo cangkeme dibuntu cek gak muni. Kok turu ge jedeng arek ngono kok turu ge jedeng gak bukan kancane. Sing paling banter ngoroke sapa? Ya apa, Den? Manusia berbulu arep. Dodone iku berbulu kaya para Kudara. Saking pegele nek biasa aljane gak tau ngorok, mbok saking pegele paring turu ngorok. Luar biasa, sing penting kompak semangat nyambut gawe kana sinden ngantuk kana panjang ngantuk. Iya, Jong. Besok maju mrene nak. Nggih, Mak. Nggih. Wis dadi anteping ati nganti kapan mung tansah tak tenteni aku wis kepethuk tresno ya mung sliramu kang katon ana netra katuran jumeneng gumita jantung tolong nono rasa kengen hatiku nganggo ensem manis sing aku kangen kalau warga desa Terung Wetan sak kiwa-terene matur nuwun Ibu Kepala Desa, matur nuwun para perangkat desa, warga desa Terung Wetan guyub rukun anak adicara Keleman karo adicara Ruah Desa. Terima kasih Pak Agil pepundhen kula sesepuh kula ing tlatah Terung Wetan. Mugi tansah sehat iki mangaku ditemokno karo dulurku kancaku sekolah rikala SMK mbiyen Mas Birowo Jaluwaskita dulur utawa kanca jurusan pedalangan saiki manggon ana nggone Ngaresrejo pancet nak gawe sok lemu ya. Sehat terus Mas Birowo. Amin. Lanjut Bu Bita. Dipun jaipongaken supados langkung gayeng langgeng budaya keret
Grembung Sidoarjo. Terima kasih warga desa Terumetan. Semoga desa Terumetan tambah maju, masyarakatnya guyup rukun, sukses. Welcome sedaya warga Terumetan. Wis dadi anteping ati tanti papan wong bangsa tak enteni. Aku wis kebacut tresno yo mung sliramu kang katon ana netra. Aku nyanding sliramu wong ayu kang dadi kepujanku. Lumono rasa kangen hatiku anggo esem manis sing tak tunggu. Doret Grembung Surajo didukung generasi emas pengrawit langgeng budaya. Dadi wiwit aku belajar ndalang nganti saiki pengrawit hebat, pengrawit sing saiki ora ateges ngalekno jasae pengrawit-pengrawit lawas kaya Cak Naim iki panjak sing paling kedue kali Cak Naim tok. Kandhanono diwet-wet lho. Ya murai. Ya so tadi iki panjak nom-nomen rata-rata mahasiswa UNESA. Program studi basa Jawa UNESA. Yo Pak, ya ana sing mahasiswa, ya ana sing guru, ya ana sing dosen. Sing nyekel Jaipong iku kanca sak kantor Pak Danang Wijoyanto, ya kanca sak kelas ana nggone S3 UNESA. Muga-muga kuliah ya pinaringan lancar, ngajar ya pinaringan lancar, tanggapan ya tetep lancar. Amin Pak. Mula kudu bisa mbagi wektu, mbagi tenaga. Iya. Mas aku yang ngono pokoknya ngetok nang aku siluk mari vinjer mulai ngene gak apa-apa. Iya kan? Iya. Mending ngampus maneh nguji mahasiswa skripsi ya. Ditoto awake wong dapat dina. Mending prei Pak Jedina Pak Prei mari terus 8 liture lanjut nang pinggiring Desa Keret nang ngene Mlaten Grembung. Ya nek acara bengi iki siji ruah desa meruwi sing cikal bakal desa kene iki ana petilasan ana pesarean kang kondang Den Ayu Putri Tondo Wurung ana nggoning sisi tapel wates desa sisi lor kono perbatasan
jati kalangkrian karo Truk Wetan kriyan. Sore nang kaya sowan ngrono Madi. Ngono ya. Iya. Lan akeh cikal bakal desa kene yang sing disaretno ana ngene sak kiwa tengening daleming warga ana nggone sawah kono ana kekilasan. Iya. Merwi sing cikal bakal desa kene bener nah. Sebab desa kene, desa Truk Wetan kene biyen niku gak wujud desa sing apik ngene. Wujud alas gong lemang-lewung usana ana salah sawijining pawongan sing babat alas didadekno desa dijenengno desa Truk Wetan yaiku mang sinebut cikal bakal akal bakal. Sing wiwitan dhewe ana papan kene mulakno awake dhewe urip ana jaman rame, jaman maju ditinggali tanah sakmene kuwae wajibe ngilingi jasa-jasae sing cikal bakal akal bakal desa kene lan kabeh para leluhur ya Madi. Banjur sing kaping loro kajate slametan Kleman. Slametan Kleman iku kanggone amongkane sing duwe sawah saben-saben tandur wis rampung nek cara nggon kono slametan Kleman. Nek tandur iku semari nganakno adicara slametan Kleman. Sok kala mangsane ubur abik utawa pirantine beda karo slametan biasane. Biasane ana kebu-kebuan, sapi-sapian. Nek bandengan gak ana nak bandengan. Kebu-kebuan sapi-sapian ana uler. Kemudian jenenge ulo gring, sing apa polo gring, sing benake lan. Jajanan khusus slametan Kleman. Iya. Iku sing slametan sing duwe sawah tok, sing gogol tok. Sawah ana wilayah Truk Wetan, jek anggonan jek woto sawah iki. Kabeh desa bingung kate ngedekno koperasi merah putih, kene gak bingung karo papan dulu. Bumdese yo maju, bumdes Truk Wetan maju, buktine iso menciptakan air mineral, air kesehatan. Iki jenenge Kangen Water. Oh, Kangen Water. Ki saka alkalin. Alkalin iku baterai nak ngawur ae. Alkalin mikro plus terik karo antioksidan. Oh ya. Ki minuman produk unggulan desa Truk Wetan sing tak go mulai ku minuman kesehatan kok. Keunggulane dan manfaatnya Kangen Water memiliki karakteristik air yang dapat membantu proses penyembuhan secara alami. Oh iya. Rodok gak Mas mripatku. Karena mengandung karena tak pikir karene ngono karena mengandung antioksidan yang tinggi, pH air yang bersifat biasa, alkalin. Oh basa, oh berarti alkalin itu dulu baterai ya, basa. Alkalin baterai serta mempunyai molekul air sangat kecil. Ya ini minuman kesehatan, produk unggulan desa Truk Wetan bisa disalurkan ke warga lewat bumdes dilungkas ana operasi merah putih. Produk-produk unggulan desa bisa dipasarno ana nggoning bumdes karo operasi desa. Sone. Dadi saiki desa iku aja njagakno bantuan teko negara tok. Anggaran desa peraturan anyar wis dipotong maune 800.000 sampai 1 miliar, saiki mek kari 250 sampai 300.000. Lah nek desane gak gelem ngreka daya apa carane ada pemasukan kanggo desa gak maju. Nek mbangun desa ku akeh biayae kok. Damade iki ndudono nek warga desa Truk Wetan khususnya ibu kepala desa, para perangkat desa, lan kabeh warga kreatif inovatif. Nek biyen ngombe iku banyu kendhithok cukup biyen. Sak kala masih nang sawah banyu sawah nu gawe ngombe wis ilang-elangke.
ning saiki dikemas secara mineral diwujudno botol supaya awet sok diwadahi botol kok dekek ngene kulkas diombe sak waya-waya ya jom muga-muga tambah maju desa Terung Wetan amin matur nuwun marang pepun kula Bapak Agil luar biasa sehat selalu ana panjenengan gending nek nyuwun gending warung pojok saka Mas Paijo sayur Bejirongor warna ayu iku mang digawakno terong sak mobil Makdi dagangane dina iki mang laris iya matur nuwun Mas Paijo sayur Bejirongor warna ayu nyuwun warung pojok saka perangkat desa Jati di Terung iki nggih perangkat desa Terung Wetan nggih nyuwun Puspita Nala sedaya sinden nggih Puspita iku kembang Nala Iwati kembange ati wonten panyuwunan Dinda Bestari saking Abah Hasan produksi tas koper sandal wilayah Tanggulangin nyuwun Dinda Bestari suarane Bu Vita kaliyan Mbak Wati saka pemerhati langgeng budaya Mas Pawi Mbak Batanwiyung Surabaya nyuwun podang kuning sing nyuwanten Bu Guru Triviani dulur-dulur Klompok kabeh Bapak Lurahan Jimbaran Kulon Kit Sore Rawuh Mbak Lucy Pun Mardi koordinator Nekrosobo Cak Nurpolik koordinator wilayah Klausan Wonoayu sing saka wilayah lor Gresik ya ora kabeh Mas Budi Paduk Sidomulyo ya rawuh Pak Karman Sumberjo ya rawuh Klompok kabeh ya kono jeng niki sing nyuwun para perangkat desa Terung Wetan nyuwun Puspita Nala sedaya sinden ingkang ngaturaken teater dhisik Mas Paijo sayur mangke Mas saking Abasan mangke Mas Pai mangke monggo sedaya pesinden katuran jumeneng ngaturaken Puspita Nala dipun sepoti kanca pengrawit langgeng budaya Komandan Kutha Surabaya Anjunjung dhuwur tugu pahlawan Surabaya asik langgeng budaya Krengkreng Bangsarejo matur nuwun Ibu Kepala Desa terima kasih para perangkat desa semoga desa Terung Wetan tambah jaya yo
perangkat desa Terung Wetan Kriyan Sidoarjo. Soling prabek kula krembo muninak. Apa? Iling-iling pasal 1 ayat 1 dalam tidak pernah salah. Bapak, Bos Bito Nolong. Lagu ini spesial juga saya dan adik saya Lian yang ada di Solo. Terima kasih juga terucapkan Bapak Pradesa Kebaran, Bapak Pradesa Jatikalang, Karawu, Suriname. Blender Safety. Blender Bumita Janes Barat. Blender Sinta Jonggo 1 Sukodono. Berikutnya Madila berasal dari Bojonegoro. Berikutnya Blender Neta Candi Sidoarjo. Wasik. Lanjut
luar biasa kompak Presiden Langgeng Budaya Puspi Taning Nolo Gelir Gumendi Piyono panjenengan warung pojok saking Mas Paijo sayur di Dinda Bestari saking Abasan wonten panjenengan Podang Kuning Bu Guru Triviani. Maka Bu Guru Triviani Langgur rumiyin katuran jumeneng ngaturaken Podang Kuning panjenengan saking Mas Pawi Babatan Wiyung Surabaya sampun dipun transfer 50.000. Triviani dipun spoti kanca pengrawit Langgeng Budaya. Ribu saking Mas Pawi ngaturaken Podang Kuning. Matur nuwun Abah. Apa? Abah. Abah nggih. Abah itu sebutan Bapak untuk Arab loh. Lah niku Ki Jalak Haji Johan Susilo. Apa yo Abah? Enten hae niku Haji Nahari. Hah? Haji Nahari hari yo. Hari Johan. Salah tulis. Nah, bocoran panitia. Enggak iso aku durung ngomong kulon kok. Bener ya. Berarti jenengan nyalakan panitia, Pak. Ya bukan menyalahkan, cuma salah tulis gitu loh. Lah kira jenengan nyala kalau informasi nenek memberikan informasi tentang nama dan gelar jenengan. Lu aku nggak pernah pamer gelar, Pak. Aku nggak pernah senajan tok SPD MPD nggak pernah tak tulis gelar itu nggak pernah. Lah iki begini. Sebab derajat pangkat iso lunga donya bondo iso lunga. Apa pamer donya bondo? Lah niku lho, enten hae. Aku kan ngomong itu salah tulis. Jangan dianggap jalan susul pernah ulun boten. Bapak Ibu panitia niki lho dalane nyalakan jenengan. Loh ya yang salah tulis kok jalan. Loh, lah nek sing nulis Bukan panitia yang salah. bukan panitia. Bukan panitia yang Ya salah. kalau jenengan yang salah. Sing gawe banner wis sing salah. Loh, sing gawe banner iku Pak mendapatkan tulisan dari panitia. Nah panitia itu kan ada kan jenengan. Nggih. Lah berarti kan sing salah jenengan. Gak iso nyalano aku. Lah apa dikai hal? Memberi informasi yang salah. Nggih. Aku nggak pernah. Apa Kion Susilo SPD MPD. Lah Pak Hari lah. Hari nah Heru lah. Hendro. Harimau. Harimau tua iku nek kok mau. Gak iso. Apa kuwi salah? Ya, boten saged. Wow. Ya apa? Nah, kekinian. Iya, Rar. wow. R pelat. Hah? R pelat. Oh, ana ere iku Nah, nang. coba ngono. Apa? Rar. Oh, ngono. Wow. Ya udah ngene nggih. Jadi salah tulis itu saya tulis. Ngapunten nggih Bapak Ibu panitia jane salange sampun sepuh dados nggih banyak kekeliruan. Kabeh menungso kudu dengan salah. Nek salah kudu ngakoni kesalahan. Nggih, nek salah nggih kudu ngakoni salah. Betul, nggih. Ah, salah. Ngomongnya maaf kilas. Nggih. Nyakit. Monggo Mas. Monggo Podang Kuning nggih. Loh. Ayo. Monggo Mas. Monggo Podang Kuning dados. Bersama Bu Guru Triviani Pulo Niti Bangsa Mojokerto, salah satu pengajar di SMA Negeri Bangsa Guru Basa Jawa.
Ana panyunan Warupaja saking Mas Paijo sayur beki Rama nuwun ayu. Bawati ingkang ngeteraken separuh pojok dipun sepati kanca pengrawit langgeng budaya. Masih gak tau mulai nyatane Mbak Wati tetap semangat gitu. Alhamdulillah. Aku seneng status WA Mas. Apa? Apa, Pak? Tadi mame niatin nyambut gawe. Nggih. Tadi sementara si putrane dititipno sing omah. Nggih. Tadi wis muga-muga besok dadi anak sing pinter nang karo pituture wong tuwa. Amin. Allahumma. Berbes niru aku merasakan begitu kangennya orang tua kepada anaknya. Akhirnya tak komentari seperti itu. Nggih, Pak, kula soalnya sing ageng niku kepala ngomong, "Mama kangen." Dia sayang sama mama, mboten niku pun. Aku iso ngrasakno, aku iso ngrasakno. Status sangat bagus seperti itu. Tapi penyambut gawe kanggo keluarga. Nyambut gawe sapa sih? Kanggo anak. Nggih, damel anak. Nggih. Nggih, sesuk prei kok, Pak. Nggih, benjing libur 1 hari. Wis kanggo keluarga waktune gak usah belakrak mulai dolen karo keluarga. Nggih. Tetap semangat Mbak Wati nggih. Semangat, semangat. Warung pojok Nggih. dipun aturaken panjang saking Mas Paijo sayur monggo hidung sak kanca. Amin. Matur sembah nuwun Mas Paijo. Nggih. Warung pojok dados. Langgeng budaya Karet Rembuk Sidoarjo.
Lanjut niki panyuwun saking Abasan Kawulang nggih. Kalian Bu Wita Dinda Bestari. Monggo Bu Wita kataran jumeneng ngajani Mbak Wati semriki. Wis niate nyambut gawe kang keluarga, nyambut gawe kanggo anak. Sementara gak ketemu anak, mereka nyambut gawe boten napa-napa. Penting kayane nyambut gawe gede banget. Jangan pernah bosan tanggapan terusan. Ini pernah tak alami biyen bojoku tau tak pamiti ketika aku digadang waris tak durunge corona. Aku merasa capek. Akhirnya bojoku tak pamiti, "Dik, kayane dalan karo kayane dosen iki tak tiba." Aku tak pamit leren dadi dosen. Pernah. Soale pancen kesel. Lho dilala bojoku tak pamit nangis tok sak dalan budal tanggapan. Nek gak salah tanggapan nang ngene ngares patah. Nangis tok sak dalan. Jam itu ngomong sampean Mas. Tak kandhan gak gelem mudik. Jadi pancen pernah merasa capek. Akhirnya bojoku njaluk tolong Mas Anang Jatikala. Ketika itu masuk ke Jatpiko untuk menyupport saya tetap jadi dosen. Alhamdulillah sampai saiki ya tetap iso nggaruk antarane dalang karo dosen. Alhamdulillah. Bosanku siji aja pernah yaiku merasa bosan senajan to nyambut gawe lom waris nang ono rasa bosen pancen ono ning aja sampe diucap nggih. Iki carane langgeng nyambut gawe. Nggih, tetep semangat nggih Pak nggih. Napa? Tetep semangat nggih. Tetep semangat. Konyane nyambut gawe. Bosen. Boten bosen. Muangat pokoke. Iya. Langgeng budaya semangat-semangat. Kakak Dinda Bestari. Konco musik dipun garap enggak Dinda Bestari dados. Konco panjat dereng enggak apa-apa ya. Rokokan. Piye dhek sakit si eling. Eling ta mboten? Rada kaeling ketok ya. Arek kaeling niku sakit lho. Jenenge jane sakit kok. Pripun nggih? Gak mergo lali keblek iku. Ayo Ki. Lagune yang apa sih lagune? Lagu. Didamel kroncongan iki nggih omongan jane. Hari-hari belakang ngopi gue ya, dipun garap gena-gena, garap keroncong Dinda Bestari. Nggih, sugeng injing Abah Hasan. Matur sembah nuwun paketanipun. Kula pun diparingi paketan lho, Pak. Paketan apa? Sandal dan sepatu. Asli kulit nggih. Asli. Harus mengutamakan kualitas dan itu ku barang ojo milih sing murah. Harus berkualitas. Nggih. Sindene apa dijanjeni ya? Napa? Sindene. Sindene dijanjeni napa? Nggih macem-macem. Ning butuh ukuran lho iki. Sampun. Oh, sudah Sampun ngelis. Peniti pesen pisan peniti. Sakno peniti wingi lho Gresik to iku are. Napa niku lho? Poko ciming. Kan gak ikut. Ini mang pijet nang omah. Wis dikirimi duit Mbak Indah. Wis muga-muga nang sehat. Poko ciming sing nyambut gawe maneh. Nggih. Pesen lho peniti lho ukurane lho ya. Ukuran 45. Ayo Ket, ya ora sakit ra ah. Entak ambuk apa kondo.
Matur nuwun Dinda Bestari sampun dipun aturaken. Gilir gumanti semari sebelah kanan, blender sebelah kiri. Langsung bertiga nanti lagu apa terserah. Brunding Septi, sinten Sinta kalian Mbak Neta. Septi menika saking Tlaturi, Lamongan, besok libur 1 hari disempatkan pulang ke Turi Lamongan ketemu wong tuwa. Sinta saking Jogo Satru Sukodono, manten-manten Mbak Neta menika saking Tlata Candi Sidoarjo. Bapak berdiri di sepati konco pengrawit langgeng budaya. Pelestarian tembang dolanan rumpang sepur. Korban cinta rumpang sepur. Setelah berunding sepakat lagu apa? Dari berunding, tolong berunding sih, melupuk berundingan apa lah, nah, berundingan apa kira-kira ya. Sampun Pak. Apa? Lagu apa? Kesucian hati. Oh, kesucian hati. Luar biasa. Jajal main sak piro kesucian hati Mas Kowos. Septi diawali jajal sak piro. Gak metu, kok ono sih. Jajal neta sak piro. Kok nyanyi kok guyu? Guyu kok putih lanang ngono deh. Lha itu nada tinggi, Pak. Nggih. Siap ya? Nggih. Iki pilihanmu lho ya, nyanyi keliru tak baca situ-situ kan. Milane dhewe nyanyi keliru. Maka kesucian hati.
luar biasa. Sebelah kanan garis siji Bu Guru Fadilah Durung Woro Katrajunen Matra Laku Nopo Nurman Raden Nangke terakhir Caksu Nawar. Mudah Bu Guru Fadilah dan Laku Nopo dipun ngiringi musik monggo gamelan monggo. Seperti konco pengrawit langgeng budaya. Iya, cara Betawi ondel-ondel berbareng bersinden wakil. Iya. Lagu nopo Bu Guru Fadilah? Niki wonten pamundutan saking Pak Bahtiar wonten nggih Lestari. Lestari. Nggih. Hebat Pak Bahtiar. Nggih. Kula Mas Sakit diputani Lestari dados. Spesial kagum Pak Bahtiar. Wis kanale sukses Pak.
rasa bosen sampai guru ya nyiden kalian yang ngono dalang ya ngajar dadi aja sampai waktu bosen nyambut gawe. Ya terakhir Cak Sunawar begitu Mas Tia saking Kanjet Tembung senajan to turunane Islam yang suarane hebat. Monggo Cak Sunawar keterangan napa baru. Sri Tanjung dumadine Kuto Banyuwangi Dayem Agung dasar gadang tur jatmiko. Sri Tanjung dados Desa Wonomati, Kecamatan Rembul, Kabupaten Sidoarjo. Terusan nak. Ditata awake, ditata tenagane. Ika kaya ndaramu Janaka sing rawuh tak papake. Den, ndara kula Janaka rawuh wonten pendopo ngrengkake sirah kok sajak nandang susah. Datosaken gunjinging pendopo ulan kanthi sirah. Gus. Oh
Manu